hop. Piye, Mas? Ora iso ngethokne, Mas. Ora iso ngethokke. Teh, tokno to, Teh. Si. Mbok mau ki ngomong ngono lho. Ora iso ngethokke jare. Plola kat mau. Si. Aku ora ngethok are ngethokke ya ora gedok ya anak. Ngomong karo aku, ora iso ngethokke. Dicokot. Nih, iki kan nanti cokotane toh padhe. Iki dicokot menikah, nggih. Engko mbok mut. Paham, dereng, paham? Oke, paham. Aku judek. Iki dicokot. Nggih, niki. Nah, iki cokot. Nah, terus iki ditalekke. Nah, ngono lho. Teh, tanganku ra gedhe lho, Teh. Iki terus ana pundutan karo sing bose persada musik. Iki Slamet kok ngriok jare. Ya. Lah terus sing ngendhas sapa? Ya Mat, ngriok kene Mat. Iki nek pendul sisi Mat. Nah, ayo. Pundutane bose kowe kon ngreyok. Kowe gawa pentul iki kaya padhe silikon kuwi, solikin. Kaya padhe solikin. Ngono. Nah, iya ya. Iso ya. Apa rasane? Ora bareng ngono to? Oh, kono sik. Jenengan riyen, Dik? Nah, iya. Tapi kowe iso nganggo to, Mat? Iso nganggo to? Mesake nyokot-nyokot kesuwen kae engko untune ucul kabeh kok. Ya. Persada. Niki gentosan Slamet. Nah, jenengan mang pirsani genti jogetane Slamet. Nah. Yo Kiai Slamet. Iki ngopo? Reoke ngendi? Mat Slamet karepmu piye to, Mat?
Mati jana kucuk terana cah lu. Aku ini menungso dikira dugel ya. Oh iya boknya yang pawon ya. Cah ngawur ya. Mutung sapa aku wis tratapan lho, met mbok gendong ki tratapan. Aku soalnya trauma.
aku dijigloke wong mendem seminggu ra nyambut gawe lho. Ngeblak kae. Iya ya, heeh. Wis ah. Piye Mas? Wis neh. Ling riyok. Lah pripun jenengan niku kok? Wis kesenengan to. Gara-gara jenengan kok kancane melu remuk. Lah iki kan yo mitu dawuh kok Pak Sajimin. Nggih. Lah wong aku yo ora entuk bayaran kok. Lah nggih. Niki mleh napa pun. Ki penyanyi ngriyok mboten? Ini yo kudu ngriyok dan yo ora kok. Rate ngriyok. Guyu tok. Nah, ayo. Ayo, gotong-royong. Rate, ayo.